dipencet kabeh. Wis bener iki. Enggak, iki disedot. Kuine asepe ben ora ana. Oke guys, selamat malam. Jadi malam hari ini kita mau masak ikan. Ikan ini beli waktu ning pantai. Pantai apa ya? Santai yo. Pantai apa jenenge? Hah? Kene sisa tak takoki ya pantai apa? Kayak bunda nauri kok melasti bapak. Pasti. Iya, antara sana rame melasti guys. Wow, meletup-meletup. Baru nih, aku lagi datang. Ini ada iwak sisi cili. Ini jenenge apa iwaknya namanya? Iwak kecil. Iwak ada. Lagi pengen bapaknya. Kabeh digoreng. Iya lah capeknya. Ibu bakar. Aduh, kok dawa men dene. Emang mbok boleh di dhewe kabeh? Mbok boleh di dhewe kabeh? Beton tulis motor. Lanjut. Wow. Dia segini panjangnya. Nah, santai. Oh, ya di shooting. Orang maksudnya di santeri kok. Aduh, mbok ulah. Orang maksudnya iki. Yo ojo wis benar. Kan kecipat ning mripot. Hasilnya ini iwaknya jenisnya beda guys. Satu nih mbah apa jenenge aku gak ro yoan. Ini yang satu nih bentuknya kayak gini. Yang satunya kecil-kecil, yang ini dobu. Lagi yang dobu kayak diketok. Iya, diketok ya. Jadi om Taya sih melanjutkan membedetinya. Ya tadi om, aku harus goreng, om Taya sih bedeti. Saya sing kok barke lagi wis gede-gede kan. Wis santai iki. Oh ya wes. Ini kita mau goreng ikan singkong roti biar terlalu panjang-panjang. Dia kasih dia mulutnya panjang sekali. Lembek tapi. Oh no Anton, kenapa nggak dicari? Ayah seksi banget gak sih? Cuman kamu guys. Lagi nih potong boy. Emang kayak teko. Soalnya aku mah ngapain aduh. Terus dipanggil oleh ayahanda. Ya kayak gitu Anda. Aku ini tutupan. Makanya aku nganggo ikon bener nganggo gini. Belum bilang. Ya guys, gak usah. Gini aneh tutup yo dan nono. Iya, masih kan sudah nganggo gini. Aku urung adus. Nganggo kelambi mang. Aku tuh cari ramah lah. Oh, bos gading. Kudune nek goreng iwak kuwi. Digaring no ya. Wes. Tak saringe. Saringane ndi? Gak duwe saringan iki. Wow, it smells good. Langsung piring. Piringnya budi bersih iki lho. Oh. Bangun nih masalahnya. Minyak Nggak kertas minyak ada, alasi kertas minyak aku. Agar kita tidak makan bakmi lagi ya. Yakin lu? Yo enggak ya. Yo Bobby nek dikalangin iki enak guys. Masya Allah tabarakallah. Ada munduran dong lo. Bisa diem gak lu? Enggak. Mbak. Tapi aku belum mandi. Aku jauh dong. Ih, apa deh aku? Ya udah sih santai aja. Panir mare mata. Tak kira repa. Pae. Mentang aku ki lemus mangan aku kan mau. Wes kita masukkan lagi. Ini tak leboknone, Mbak. Oh lemun bagiannya salah. Lemus salah. Bikin ku sak Sarine iso di apa teks kriuk. Nah, coba.
hancur. Hancur ae duwene. Tapi nah, Sekali, aku tak ngebono iki. Mumpung masih. Wih, tambahin minyak sik. minyak dulu. Oh ya. Tambahnya Kenapa sih kudu goyang? juga Ini lah. Enak banget hancur. Kan gak iso. Woi, iso le. Tapi mati. Yang goreng ikan harus digoreng-goreng sik nek goreng. Piye? Gorene. Nah, saya kan tahu. Diulang-ulang. Belajar nih. Afternya. Wah. Mau bikin delegan sih ya, wah. Jadi kita tombasnya degan pink. Duh, tapi kok gak pink? Kok gak pink? Bunda nanti? Bunda adus. Main kamar mandi. Kok gak pink, mah? Kok juga juga isdotan, mah? Kelapa. Mangan. Jam lumut. Oke guys, iku coba cemplungno kelep dah. Coba cemplungno. Tes mana? Iki jare bunda pink guys, tapi terus jenisnya Pink ngono kok. Jenisnya ngono. oh iya pink guys, bener pink. Haji tanya ki awal mula ndak kronologi. Ceritanya begitu cepat. Dek, tadi ki jadinya pas yang pantai wi tumbas ikan segar. Nek jane pomok kuwi ndak yo, kuwi di maam ning kono dibakar nanda mbok sambel dabu-dabu. Wah, enak dah. Tenan dah. Iya. Tapi maksudnya kuwi nek di ngono-ngono enak dah, nek enggak seger-segeri, langgek mentas saka laute, Dek. Ya, guys. Aman keracunan. Wow, kenapa sih, Wah? Mbek kowe kenapa sih, Wah? Aku heran nih, Wah. Kenapa sih, Wah, kok senenganem keracunan? Mang rupanya biru, guys. Lambene wis gede. Masam delok. Entah ya. Lah ku kurang ku ya enggak iso ngentut. Mana sampai cengkeh. Kok bismillah sik. Bismillahirrahmanirrahim. Allah berkah. Mari ya Allah. Wong aman keracunan Awas sih, sederhana kuwi cilik lho ya, aja di Ya Allah Gusti. Aduh, terus. Gigi cilik. Coba tindakno. Kok malah nguyu ae? Yo, kuwi justru treng ngono ngetokno racune kuwi diuyahno. Kalian ngerti saiki ning Bali iki jam 23.00 pirang. Iki mau pirang jam? Iki mang 1 jam. Ya Gusti. Bunda ngerti? Ngorok. Difabel yang nganterno. Masya Allah. Aku kan apa kayak tips, tapi ki nek curious kan langsung kayak nge-scan terus jumlah berapa ngono to. Aku bingung karena aku pun gak pengguna Grab guys. Aku gak roh apa kuwi nominalnya diganti apa piye aku gak roh. Terus mari ngono mang dadine mang Mungkin tak. kurang jeru ndak. Bunda nek rodok jeru paling iso. Dan kalian roh guys, iki klopo siji regane 100.000. Sak ongkire karena emang jauh. Aku golek sing terdekat nggak ada. Terus mari ngono ya wis lah gak apa-apa demi obat. Jenenge obat ya digoleki. Lah kuwi delok rupane kok ngono. Ki wis mendingan guys, soalnya wis dikei obat bundane mang. Tapi memang melewen tuh kayak kalah kayak
pas kena entong kalau yo. Tapi dia itu kan gatel yo. Nek saiki rasane tuh langsung panas kabeh. Bener-bener kayak yo wis panas rasanya. Tapi saiki piye mripatem? Ya lumayan mending. Nek mang kan kowe panas. Ini rasanya gede kak. Bar tak sedot nganggo apa? Kayak bibirem plampi sing kayak uang beroperasi sulam ngono kan. Dah kenapa sih? Yo gak tahu jajal sulam sih. Cuma kan aku kayak tahu kalau tren sing kene ku malah biru kuwi. Nah rasanya kan rodok ngene. Aku ki terus iki pinter nek lakukan nek gak keracunan ya mesti berulah. Iya, ya nanti kotor. Dindani kok. Bocah iki nek gak berulah ya keracunan. Wis kuwi ae guys. Kowe iki teko Bali wae, iki teko Bali. Ning Bali keracunan ke. Kedemi kowe iki lho klopo tak rewangi 100.000 tuh kokno. Yo. rasanya kok bibir Pak. Seksi. Tapi semono. Oh, gak roh mbek cah gigi susam. Terus mataku No, rasanya. nggak sih dah yo. Mataku Sik sempet masak ya, Mas. sih sempat masak. Lah iki kan konten sing mango guys, sing masak iwak mang. Kan terus Sakjane iki dipangan. iwak iki juga piye-piye. Iwak Kene iki yo ya, tuku-tuku seger ya, ya cuma guys. kan Cuma terus tapi gak iki langsung terus mulai. gak langsung pulang. Kan kene golek oleh-oleh, terus mampir-mampir sih Yunda yo. Ya wis lah akhirnya keungkep ning bagasi. Kalau iki kok pantai, ning Joger, ning Keranjang. Ya toh? Iya. Terus mari ngono ijek leren Mangan. mangan. Ngerti dhewe to nek perjalanan caci mandek pipis, mandek ning Indomaret, mandek ning opo. Ngerti dhewe ngono kuwi. Jadi niki keendep nih bagasi. Nah terus mari ngono mang teko omah ya langsung dicuci udah yo dicuci bersih. Mang yo dibarati om toyo yo gak piye-piye yo jute. Karena Jadi- memang kayak kempop kan iwak jadi kayak piye. Maksudnya tergantung awake juga sih nda yo. Maksudnya aku pun mangan. Mas mangan. Nah, Mas Ya, mangan ora masem piye-piye. Masem Terus sama piye mang yo? sapa anak dining sing pertama? Bina. Mbak Pina mangan ora piye-piye. Aku mangan ora piye-piye. Tapi kira sing mangan mendem. Aku yo kan yo ngicip to. Heeh. Sithik tak tahu. Gatel rasane cang apuyenan. Nek tak terusno paling juga salwan. Aku mau mangan rene bareng deh. Mau aku di situ tak jajal ki wis. Kuwi mangan ini. Aku Tapi aku mangan pokoknya ini. anggere mangan. Ketoke gatel wis gak iso koyo entong piring ngono ki lagi krungue gatel. Wis gak iso aku tenan. Tenan nek walang jute gak piye-piye. Iya, aku walang itu. Tapi nek walang ijo, Walang biyen. nek gedhi pancen nenek sing. Wing gedhi. Walah, Wak. Blidoh. Nek Kabeh aku. entong ki rasanya piye yo menurutku. Nek menurut ilatku yo, ilatku begitu Dek kan Dia mau kolaborasi ya, Bunda. Aku yang mendengar tapi. kan guys kan kayak piye yo, kluthuk ngono ya. Pikir rasanya kok apa yo? Yo elek lah sesuatu sing kenal ngono kuwi ya. Nah, terus tekan tenggorokan. Tekan tenggorokan. Proteinnya kan tinggi. Nah, karena aku juga kan alergi protein tinggi. Nah, terus tekan iki rasanya kok piye no? Tekan weteng koyok mesin cuci ngene. Mulai koma, rupanya kok keris napi lu. Ya aku gini Kabar kene apa, Bunda? Biru-biru ungu kan ya to. Dek kan berpoli ya kayak. Iya benar. Ora terus poli. ning sekolahan gue pokokan. Kayak terus latihan poli. Iya ning sekolahan. aku udah poli. Iya, tapi masih latihan tok mbok kuwi tim hore mbok apa gak ro. Pokokan gue bakal sekolahan aku kelambi seragam olahraga. Kan terus ngene. Anu wah, kok mak berkondi. Kok enggak dune lapangan poli ngono to. Lho kok mak piye aku mau. Dadi iki kuping iki bengkak to. Aku ki yo kerasa ndak kan aku kan anu apa jasa ngono kuwi kan dolanan ya. Ucane takut poli yo dikon anu yo aku kan dolanan ngono kuwi ya. Terus aku kan mamane tekan ngene. Apa motor ki aku koyo gatel-gatel ngono tak lingkis. Terus tak beno ae tak abaikan yo. Terus aku karo kancaku, aku bermantung ile. Tanganku dadi gatel-gatel. Aku lagi ngono yo. Terus kan kancaku muni, "Wah, kowe nek poli mendingan apa jenenge
Nang kene mbok lingkis ben penak ngono kuwi ya bale. Yo terus tak lingkis lah. Tak lingkis kena bal pole yo. Kancaku kan gak mangar-mangar yo. Aku mangar abang iki abung padahal aku biasane nek dolanan-dolanan ngono kuwi gak patok abung. Iki aku delok hele tanganku gede. Abang aku ngono. Kuping rasane iki. Kuping kan normale ngene iki. Iki sumekrok ngene. Iki mang lambene semekrok. Mana mang gak tak syuting ja. Iki mang. Aku mah bingung kuwi, bingung ngegrepe. Sing ngomong ngene syuting sik. Sumpah iki mang lambene mekrok Mas. Ngene apik iki kok kembang. Jangan piye ngono nangis. Sahabatku bere, aku gak pengen nangis tapi metu uloe dhewe. Kenapa sih aku selalu membuat ulah dan onar? Kembang rasanya gak Gelap. gak Soalnya gimana wis bareng ya kan. Jadi wis sudah pembindo hingga aku nguyah nah aja timpat nguyahe nguyah aja timpat kok aja gawe ontran koyo sesuk muleh iya kok yo iso enak pantesan dah kok yo wis besuni ae aku harus pura terus mari ngono sedo trono sik aku kaku iso ditekuk terus boleh rasuran iyo ketat kabeh. Iya, Mbak, iki ku bagian selakangan muka aku piye? Aku iki kenapa? Aku tak kena makna maksudnya ini bermangan endok. Kan soalnya kan ini kan alergi protein dah. Aku mikirku mau bermangan endok. Tiba malah keracunan. Memang apa masih koyo sebagian orang iki gak tawar mangan iwak sing wis ora seger. Kok mbiyen kan aku sing menasa kan gini Mbak kalau apa beli ikan jangan ikan kalamaring atau yang masih wis gak seger dah. Iku kan masih ikan gatal ngono. Mesti iki ikan sing sebagian orang bisa mengkonsumsi itu tapi sebagian orang sing alergi nggak sarwangan iki gak iso ngono lho. Nek kono kan kayak pusate Pak. Iya, ngerti. Tapi kan pasti kan ikan nek sama diingi uga entek kan betul nih. Tapi kan di es ngono sing gelem ngono kan enek sing wis terus dimasak dadi iwak kuku ngono ki. Tapi ki memang aku mbiyen ki nek tuku ki memang seger terus, Pak. Dadi kayak wis apal to mesti si A si B ki iwake seger. Si C si B ki mesti iwak sing rodok wayu tapi memang regane kan beda. Tetep beda ya ikan segar mbek sing wis gak segar kan beda. Terus sing kaya iwak kuku barang iki wis dilangganan. Lah sing samping omahku kuwi takok sawah kuwi enek sing bakar dhewe kuku kuwi. Dadi nek laki bakar anget-anget tak kon tuku sawah dititiling ngono enak soalnya kan dek kan pakai matang kok. Iwak asap nih ya, Mbak. Kuwi iso ta dipanggang ning kono. Wow, gede. Lah kok terus aku sebut tadi. Aku berbeda tidak babi guling tapi. Lah jadi ade aku mlebu sedengi Mas piye? Tapi gede ya ndak yo. Yo gede soalnya kan gak terima siji loro nek bakar. Wong yo kulaan aku mau koyo panggon kulaan wong. Kayak sak mbone dhek kan ngene yo, kan ngetok apa dek kan nekakno iwak mriki ya kok mesti kok pelabuhan apa nek iwak laut pelabuhan kok ya pokoknya nelayan yo nelayan kalau yo pokoknya nelayan lagi medun lah ngono kuwi story nih bok iki dalam satu bok kan ukuran dhewe-dhewe ya enek sing cilik sedeng mbek gede super iki nek sing super kan piro sama super siji 20.000 nek adike 20.000 untuk loro, adik eneh 20.000 untuk telu, adik eneh 20.000 untuk papat, enek sing 20.000 untuk 5 ya enek ngono. Kayak aku tapi dikongkon bunda tuh 10.000 terus sih. 10.000 wis tuh. 10.000 untuk biasanya untuk loro, nek sing gedhe untuk siji, sing gedhe ngono kuwi. Iku gede ceritanya kan biyen kan duwe kucing ya yo. Dadi ki angger-angger encen sering tuku iwak fufu ning kono. Terus mesti biasanya ki ditakoki for kucing ngono, untuk kucing ngono nek untuk kucing kan maksudnya piye yo? Ora sak gede-gede gak apa-apa. Iya, sepenting akeh
apa makan ditakoki sendiri. makan sendiri iya Dikei sing gede. engko dikei sing gede ngono biyen kucing ae mangane anu cah iwak Jaluk anyar tak ini kucingku. Habis mati. Aku ra Dene kagen mangan enak. aku ra makan iwak tapi ndek mangan iwak. Dene kagen Pinter tak. kagen mangan iwak. Amongi sego ndek nyemo. Ya Allah. Sego ndek jaluk anyar. gede imboh ya Kucing lama ngelunjak jeneng. tapi nek jaraku ya mbak kan lagi ini kan mana ya mangan bengi kuwi kan mangan ping 2 ping 3 ping 3 ayo ndek gak entek sing bengi kuwi ya sing sore kuwi sesuke tak jajalno tak dulangno sik kan pas lesu-lesu nih apa nek pas dino minggu ngono kuwi sore rantek isuke dekne kelaparan urung enek sing tangi dadi dekne mangan kuwi sik ngono kuwi nek gak ya tak dulang-dulangno iki pangan sik tak ngono Biasa gak gelem ndek. Ndek iki segone kudu anyar. Anget, iwake yo anyar. Masyaallah. Tapi ndek gak cutak. Siji kuwi maksudnya nek kucing biasa munggah-munggah ya. Kuwi gak ndek. Yo ngeyang-ngeyang ngisor. bahkan Kuwi ndek panganan ning meja dalam keadaan terbuka. Kuwi iwak lho yo. Ora dipangan. Nek ora mbok kei. Gak pinter. Berarti wong sing apik dan pinter wis dhisik ya. Kuwi gak ndek gak mesti gak cerutak yo. Penurut yo. sing wedok iki ngene nek sing lanang yo nek sing lanang kuwi karena memang wis gede to lagi tak. wis gede lagi anu Lagi jadi tak adopsi sing to. lanang kuwi ndelok sing wedok ngono kan biyen kan anu ayo ngadopsi kucing cilik mimi kuwi sing wedok ayo pamane cilik guys ya Allah sak Lagi cilik opo kae. laki cilik terus diopeni gede-gede terus dia ini anggar isuk ngono kuwi nangekno bundai kesete bunda digrawuki ngono kuwi yo terus sampe nyeong terus di enek-eneki kok diketok ngono kuwi yo terus engko nek bunda mbah-mbah ditunggoni terus engko yo Tunggone dah. Meneng ae jenguk ngono. iya badhe kecipratan Aku turun melok turun deh. iya melok ning weteng apa ning sikil ngono kuwi Iya Allah. Terus deh timbul kalau sing jenis kucing sing endet tapi bunder Ada gak bogom lah. mati. mati mbak terus Terus anak-anak Dia mau dek iki laki awal meteng yo. Laki awal meteng aku gak paham iki karena opo gak ero. Iki urung gede tenanan ya wetenge yo. Terus mari ngono ki kan dek koyo ngono yo. Kuwi terus koyo ning dubure iki metu koyo darah kuwi apa ndek keguguran piye apa ndek iki bar tiba aku gak mudeng pawong. Ndek kan mesti kuda-kudakan mbek sing lanang kuwi yo. Ning dhuwur wit kuwi. Ya aku kok mbok dokter ya. Ini kuwi 2 jam mbak perjalanan Dokter ning iki kota. gak cedek enggak. Terus mati periong iki langsung mati yo Aku mbak sing ndelok langsung ya Allah Gusti. Oh gak piye yo gak loro gak opo. Aku ya duwe tugas aku sutoh aku nunggoni kan dikek bunda ning bak ngono kuwi ya. Bunda nganuni ayah mijeti ayah ya. Terus tak dani terus moro-moro ndek bianter ya. Wow. Terakhir bianter terus kene putih. Ndak mati aku ngono ya. Berak-berak. Ndak piye terus budak ora wae terus dibolak-balik terus Tak nangis ya sak minggu. Aku iki layat tonggo-tonggoku piye. Angger eling nangis. mbak ngono kuwi ya. Biyen ana saya tadi mbak. Tapi tenan mbak dekne wis minggu terbang. Iya, terus yo dekne iki kan aku uang gratis kan tak jak ya walaupun dekne ngau-ngau tapi piye. Dek angger berdolan kuwi disuwani salwah. Icik sik ngono kuwi ngetotno salwah. Ning kamar mandi tak rene kuwi. Nek mesti nek berkondisi rusak. Rusak sikile. Ngene suwene salwah. Icik sik ngono kuwi. Icik awar salwah nih. Iya, tenan. Ya Allah. Dekne terus koyo dekne nek isuk ngono kuwi rong ditangi dekne ya upe juga di Ini kamar mandi. Sumpah. Buka dhewe tenan demi Allah. Ya Allah, pinter. Jadi aku ngami karek ngrujuki to. Nek sing lanang jadi belum terlalu pro. Mesti sing lanang karena dia kan tak adopsinya wis gede. Jadi kebiasaane ndek piye kan gak roh ya aku mas.
Ya wes guys, ini adalah cerita Salwa keracunan. Yo, sampai tahu kucing kesayangan ini. Tapi wes, wes gak kuyok, wes mripate wes ora abang, mang mripate wabung terus mari ngono lambene gidi. Iya. Kene wis gak aku. Wis gak aku. Sing kene ndak kira piye-piye. Sing cek aku. Wis gak aku nang. Mangki bener-bener kan aku kan teko kuwi iki jane kene kuwi koyo piye yo. Bengkak. Kuwi bengkak gara-gara keselen nek kuwi. Kene yo apa koyo aku ngono kuwi yo. Kok jalan. Tapi kan kuwi setelah kuwi wis mangan iwak. Urung mangan iwak. Tapi gak sejalur kuwi yo. Terus aku wis apa bang air kecil aku wis kayak piye no. Terus wis gak patek piye-piye yo tak guguk ning kene. Terus kan goreng iwak, mangan iwak. Kuwi bar mangan iwak. Malah dadi kewanceng kok malah ketarik ngene. Ya berarti kayak masih mungkin proteinnya juga tinggi ya. Apa piye? Enggak, nek aku menurutku nek ikan laut ki yo berprotein cuma ketoke gak senganu karena aku malu Pak. Karena gak seger. Karena keadaannya gak seger dan di badan ini gak cocok. Maksudnya yang badan ini badanku mbek kaliyane yo biasa. Ancen kan saiki yo kulit-kulit iki asine iki sensitif. Cuma berkedok. Wis tak apa-apa. Iya. Tapi aku mah kira jajal-jajal aku wis mandek. Berarti aku nurun saka bunda. Iya gak aku tapi nek aku gak iya aku mesti aku manggil jalan terus ya. Aku ngene apa? Nek aku pokoknya nek awakku yo memang tak nganu di koyo kowe ling pasiput. Sing umput keracunan. Kowe kan aku anu jajal sithik anggar ning ilatku gatel. Ilat ki lho rasane. Piye celekit ngono. Wis gak wani nerusno. Mbok enak sak donya gak wani. Mergo apa tetep ning awakku gatel. Wis. Nah aku seafood sih, nggak bisa tak toleransi. Nah, aku ya. Padahal gue bolah, enak seafood gue ada Mas Dimas kok ngawi. Yo ke bayangna aku sudah tahu makan seafood ya kan. Walah, jam 1 bengi balik kabeh. Iya guys, jadi cerita. Kayak iso aku makan seafood. Ndak aku pas makan seafood ibu anak cah. Soko ngawi. Nah terus balik dengan bedene langsung dibalik. Kayak iso belas aku nek seafood. Gak ero kenapa. Ngeluh. Gak iso aku balik tenan. Langsung mujuk bor. Mbak Indah keluarga tuh kan pas kan Kinara kan cilik ya. Pak, kok kenapa? Karo balik aku yo. Lah tapi ku balik ngono kuwi sing seafood tak apa enek. Yombo kan. Yombo. Soalnya kan juga wis rada berjak aku cara manganku kan jam 09.00. Lah aku balik iki jam 1. Tapi ki selama jam 09.00 sampai jam 1 aku yo glebakan. Otong gak penak. Tapi aneh sih lho metang iki. Kenapa? Iki bisa memilih apa yang balik. Berarti aneh-aneh wis kata cilik ya. Iya. Ya Kayak ini misalnya ya. Mangan soto to. Dek kan gak iso segala jenis iwak gak iso. Balik mutah balik iki. Ayame tok. Tok apa? Mangan jangan tewel nek daginge. Ikan nek sego nek opo iki. Kan muntah zur ngene ning kamar mandi kan uga lang tak kusuk. Sing balik dagingnya tok aku yo ngene milih daging iki nek milih carane piye aku yo ngono. Berarti wis ngana-ngana kok bagi wis guys. Wis guys ya, terima kasih sudah mau menonton konten hari ini malam hari ini. Coba dicekeli kok bunduk ngene terus koyo dicekeli isik-isik piye no. Enggak diwak kowe. Malah diwak. Di sisi ayam mang isik-isik. Kok enak aneh kowe. Ngene koyo Wes guys, wes terima kasih. Gak apa muga wis mari mangan tekan 1.000. Ya. Wes mari. 1.000 jadi kita harus wajib untuk menghabiskannya. Iya wes. Saklapane iki. Yes, kiki dipecah nek kelumut-kelumutan sing koyo lumut-lumut. Yes guys, terima kasih sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minta doanya ya guys, semoga besok kita pulang ombaknya nggak besar. Pokoknya ya selamat sampai tujuan Yunda yo. Moga-moga tidak ada halangan satu apapun. Bali. Wes pokoknya next time nanti lagi ya Allah. Lebih prepare lebih yo maksudnya lebih maksudnya arah-arahnya mau kemana dan lain-lain ngono. Iki kan dadakan ya wis. Bali pengen pokoknya terus Bali ndak seperti Bali. Wes guys, terima kasih sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.